Injil Lukas bab 14. Ing sawijining dina Sabat, Yesus rawuh ing omahe panggedhene wong Farisi arep dahar ana ing kono. Wong kabeh kang ana ing kono padha maspadakake panjenengane kanthi temenan. Ing kono ana wong loro busung ngadeg ing ngarsane. Yesus banjur ngandika marang para ahli Toret lan para Farisi mangkene. Marasake wong ing dina Sabat iku kena apa ora? Kabeh padha meneng wae. Panjenengane banjur ngasta tangane wong kang loro mau lan nyarasake sarta ndhawuhi lunga. Sawuse mangkono, banjur ngandika marang wong-wong mau. Sopo panunggalanmu kang anake utawa sabine kacemplung ing sumur? Ora banjur enggal-enggal nulungi dientasake sanadyan ing dina Sabat? Wong-wong mau ora ana kang bisa ngaturi wangsulan. Bareng Yesus pirsa tamu-tamu padha milih palinggihan ing ngarep dhewe, banjur padha dipangandikani pasemon mangkene. Menawa kowe diulemi jagong manten, kowe aja linggih ing ngarep dhewe. Awit mbok menawa kang duwe gawe, wis ngulemi wong kang luwih kajen katimbang karo kowe. Supaya wong kang ngulemi kowe lan wong mau aja padha marani kowe lan kondo marang kowe. Kulo aturi pindah. Palanggan menika kagem saderek menika. Kowe banjur kapeksa ngalih linggih ing nguri dhewe kanthi wirang. Mulane menawa kowe diulemi, linggih ya ing nguri dhewe. Mbok menawa mengko sing duwe omah banjur marani lan kondo marang kowe. Saderek monggo kula aturi lenggah ing ngajeng. Teman kowe katon anggonmu kajen ana ing ngarepane para dayuh liyane kabeh. Sabab sing sapa ngluhurake awake dhewe bakal kaasorake. Lan sing sapa ngasorake awake dhewe bakal kaluhurake. Yesus uga banjur ngandika marang wong kang ngaturi rawuh panjenengane. Menawa kowe nganakake pesta ing wayah awan utawa bengi, kowe aja ngulemi mitra-mitramu, utawa sadulur-sadulurmu, utawa sanak kadangmu, utawa tangga teparumu kang sugih-sugih. Amarga iku bakal padha genti ngulemi kowe, dadi kowe wis oleh piwales. Nanging menawa kowe nganakake pesta, ngulemono wong-wong kang melarat, kang cacat, kang lumpuh, lan kang buta. Yen mangkono, kowe bakal rahayu. Amarga wong iku kabeh ora padha duwe kang kanggo males marang kowe. Dene kowe bakal tompo piwales besok ing dina tangine para wong mursid. Krungu pangandika kang mangkono iku, ana tamu kang matur marang Yesus. Rahayu tiang ingkang sami badhe kasegah nedha wonten ing kratoning Allah. Nanging Yesus ngandika marang wong mau, ana wong nganakake pesta gedhen lan ngulemi wong akeh. Bareng wis nungkap wayahe bujana, bature dikongkon kondo marang wong kang padha diulemi. Sumangga sami kersa rawuh, amargi sadayanipun sampun jumawis. Nanging kabeh boko siji padha nyuwun ngapura. Wong kang kapisan matur mangkene, kula mentas tumbas pategilan. Kula badhe ningali mriko, mila kula nyuwun pangapunten. Wong liyane matur mangkene, kula mentas tumbas lembu gangsal rakit. Kula badhe kesah nyobi lembu-lembu menika, mila nyuwun pangapunten. Wong liyane maneh matur, kula saweg kemawon emah-emah, mila mboten saged sowan. Batur mau banjur mulih ngaturake iku kabeh marang bendarane. Kang duwe omah nepsu banget sarta kondo marang bature. Enggal menyango ing dalan-dalan lan lurung-lurunge kutha. Wong melarat, wong cacat, wong wuto, lan wong lumpuh padha iriten mrene. Bature tumuli matur, "Bendoro, sadaya dawuh panjenengan sampun kalampahan. Ewa semanten papanipun tasih tira." Bendarane banjur kondo marang bature. Menyango ing lurung-lurung lan ing dalan-dalan cilik.
Wong-wong sing ana ing kono padha peksanen mlebu mrene. Amarga omahku kudu kebak. Awit aku pitutur marang kowe, wong kang padha diulemi dhisik mau, siji wae ora ana kang bakal ngrasakake suguhanku. Nalika Yesus tindak kaderekake wong akeh gumruduk, panjenengane tumuleh banjur ngandika marang wong-wong mau. Menawa ana wong kang sowan ing ngarsaku, mongko ora sengit marang bapakne, ibune, bojone, anak-anake, sadulur-sadulure lanang utawa wadon, malah uripe dhewe pisan, iku ora bisa dadi muridku. Sing sapa ora manggul salipe lan ngetut mburi aku, iku ora bisa dadi muridku. Sabab sapa ta panunggalanmu kang menawa arep ngadegake menara, ora linggih dhisik ngitung-ngitung apa duite cukup kanggo ngragati nganti sarampunge. Supaya menawa wis rampung pondasine, mongko ora bisa mbacutake, sakae wong kang weruh aja nganti padha ngece mangkene. Wong iku wani ada-ada gegawean, nanging kok ora bisa ngrampungake. Utawa ratu ngendi sing menawa arep perang lawan ratu liyane, ora lenggah dhisik perlu nimbang-nimbang, apa wadyabala 10.000 iku cukup kanggo nglawan, kang nekani kalawan nggawa bala 20.000. Menawa ora, mesti banjur utusan, mumpung mungsuh iku isih adoh, perlu nakokake syarat-syarate bedamen. Mangkono uga saben wong panunggalanmu, kang ora bisa ninggal sabarang darbae kabeh, iku ora bisa dadi muridku. Uyah iku pancen migunani, nanging menawa ilang asine, apa kang kanggo mulihake rasa asine? Wus ora ana gunane, kanggo lemah utawa kanggo rabuk, mung banjur dibuang wae. Sing sapa duwe kuping kanggo ngrungokake, ngrungokno.